Mas, beres pancen bejo bejakaan. Wah, panas sisik kalau tinggal jalan-jalan. HP-nya nang ndi ya? Lha iki. Waduh. Lah nyong ngertine temenan nyong numpak mobil. Kok jebule nang kursi reot. Aduh, priye iki? Duh, yo rungkat koyo ki. Ah, solusine bejo iki nek ora nambah depo yo entek sih nyong modale. Wah, nek ora njokot sertifikat iki yo rungkat terus iki. Aduh. Kula nuwun. Kula nuwun. Kok sepi ya wong ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo mlebu wae to. Oh, kok sepi. Monggo monggo. Akhirnya tekan kene juga ra, loro gubuke nyong. Waduh. Kaya piye? Lho, motor pirang-pirang. Kae mobil sing sijine kae sing wadone nyong. Nyong ora ngapusi, ora ngapus. Ora usah nganu cah nyong wis ora usah ndongeng nyong percaya sing penting ono barang. Lah iki jo ndak lanjuti mau sing ngodonan HP ke jo. Nyuman enggal iso modali bali jo. Pirang-pirang dina rungkat iki jo. Iki tilik ndek. Oh ya wis tak tilikane. Nyong pokoknya siap jo perjanjian priwe siap pokoknya sing penting modalnya nyong man bali jo. Yo. Iki berarti sertifikat tanah rumah yo. Tanah rumah jo. Atas namanya sampean yo. Jo. Oke. Nah, iki wis tak siapi surat perjanjiane. Surat perjanjian munine nek sampean selama kok 4 bulan sama sekali ora iso nyicil sak peser pun dengan sangat berat hati tanah rumah sampean tak sita. Siap ora sampean? Yo, siap. Siap, Bo. Tapi nyogah kok duitnya dikit ra ono duitnya ora. Ngelok tambah ngurek-ngurek orang nambani duit. Iki duitnya tak siapi. Iki duit sengkes jumlahnya berarti ono 20 juta. Iki 20 juta. Wo sisane sing 30 juta engko tak transfer wae yo. Dadi sampean men aja nggih beli. Duit akeh. Aman no. Wis sip. Iki, tapi temenan kuwi temenan. Wis sanut wae, sing penting iso ono. Iki suratnya ono materine lho iki. Oh, berarti bener-bener sampean wis menyatakan engko nek pamane terjadi suatu hal nyong ora salah. Iya, Jo, tenang, Jo. Engko nek ono urusan karo hukum nyong siap wis pokoke. Iki ditandatangani ya. Iki ditandatangani dhisik, oh. Ya. Ditandatangani. Ditandatangani kono. Jo, sah iki, Jo. Heeh, wis sah. Oh, iki sertifikat nanggon aku. Pokoknya tak dongakle ya muga-muga sama main sukses. Oh, sip, pokoknya Jo. Men iso enggal tuku mobil. Nyorot langsung DP, Jo. Nyorot langsung beli wis, Jo. Oke. Heeh. Terus, Jo. Heeh, nyowe arep lunga iki munggah nganggo jaket wis. Yo wis, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati nang dalan, oh. Oke.